saking telatah Ngayogyakarta Hadiningrat. Leres. Injih, leres. Pripun, Pak? Pak Romo iki mau manggile sapa? Emas lho. Mosok Romo ora. Nah, niki mau cinden-cindene panjenengan kok ses iki lanang kok ses. Romo, niki jenengan rada sudurungan nggih? Anu, sedurungan. Aja dibanter-banter niku tarane. Maksudnya sami kalian kula ngenten lho. Iki mau ket mawon jenengan ki jejak niku teng mriki mak teng ngenten niku lho. Mergo mburine kontrol niku nggih. Mboten jenengan saking Ngayogyakarta Hadiningrat ni kula ni kan nyawang jenengan niku kelingan wong griya kula. Maksudnya? Jenenge Paitun. Tukang tapen-tapen beras teng selipan ngoten. Persis jenengan. Tak kira lek niku sampean mau. Jenengan mbok ampun ngino ampun ngece. Aku ora kok ngino Cahayu. Cahayu kula ayu, Pak. Ya. Hah? Ya. Ayu napa mboten? Ayu. Ayu. Sing tenanan sing lahir batin. Lahir batin ayu keprucut to monggo. Kok kaya sinten mau? Ora aku tak takon marang kowe tegese iki nek cara wong ketoprak wong mriku niku rak ketoprak miwiti Sabta Mandala to. Nggih. Nggih to? Berarti niki suarane nggih beda. Nek ketoprakan kudu rada cilik lho. Lho nggih no. Lah jenengan sing gedhe kula yang cilik. Heeh. Aku tak takon marang kowe. Inci Kang Mas. Kowe Ngono. piye? Jenengan mang anu Kuwi banterno to nek tatin ki cah. niki pun banter pancen ngene jenengan niku rodok kok pancen. Ora tegese aku ki takon marang kowe nganggo gaya ketoprak. Oh nggih. Terus aku tak takon marang kowe kuwi kira-kira darahe Ngawirya. Ngerti darah Ngawirya? mboten. Apa ngawir ya? Tegese Ngawirya ki darahe wong dhuwur, apa trah ratu, apa trah patih, apa temenggung, apa trah hansip, apa trah pembantu ben cetha. Kowe keturunan apa ngono? Kaya kula niku napa nggih? Nek kok aku jane keturunan apik ning kok jenengan mau mung awak kaya painem apa sapa mau? Anu kaya Paitun. Oh Paitun. Ya, Ora kok aku ngelokne kowe kuwi Paitun ndak. Coba jumeneng Cahayu. Jumeneng jen. kula angsal ngadeg. Iya. Mengke jenengan ampun kaget nggih? Hah? Ampun kaget. Ora. Kudu omongnya kudu Wong seru. budek ki grogi. Wong lek rada budek ki tak muni. Sik tak benake sik nggih, Pak. Pak Romo Mas. Mas, kula benake riyen jare kula nggih, Mas nggih. Iya ya. Napa panjenengan ajeng benakaken? Aku takonku wangsulana dhisik. Nggih. Kowe mang darahe Ngawirya apa darahe pembantu apa darahe anake tukang rosok dadi men cetha ngono. Aku kira Pripun? Panjenengan napa? Arek omong apa? duwe jimat. Jimat? Kanggo nonton trah keturunan umpama wong bingung wong cethuk mbae ya. Goleki buyute ra iso, aku sisa. Berarti nek panjenengan saged mang kula mang delok kula menika Sapa buyutmu canggah waring uduk degantung siwur, kowe keturunan apa aku mengko bakal weruh yen kowe durung weruh. Ning aku takon marang kowe manut kowe iki trah kraton apa trah desa. Lah nek jarene turine jenengan gadah niku wau napa jenenge? Lha kowe kudu didelok anune neng syarate. Syarate napa? Didelok rajae tangan. Ngono. Iki jane iki modus apa ora ta ya jane? Niki kudu didelok tangan kula. Iya. Oh ning kula nggih dereng salim kalian panjenengan tak salim rumiyin. Aku kuwi ngene Cahayu, dhewe jimat sing gampang dicedheki wong wadon. Ngapunten nggih menika angsal. Ora dadi ngopo kok. Oh, Kok jebul kok kaya ngene awak mulai nyenengke. Wong kok kaya Sri Tanjung rumah saku. Oh, panjenengan menika nggih niki nembe ndelok njabane. Nggih ta? nggih aku ra kira njabane. Lah nggih, mulane Lek upama jerone jerone mangke tan mangke ten wingking mawon. jebobok.
Kaya ngerti-ngerti ya. Kira-kira. Niki kula kan pripun? Iya kuwi kena tak delok dhisik. Sing kiwa napa tengen? Sing kiwa. Kiwa menika kiwa. Kiwa lah. Alah, Ini ya. Wong isir ndelok demuk tangane wong wedoke pintere kaya aku nek. Ngene kan wis ada kebebasan to arepe ngemek-ngemek nyapo nek kebebasan ngono dadi. Iki anu nduk iki. Pripun Rama? Iki kan enek gegambarane to. Iki sing rene iki. Nggih niku. Iki darah ngawirya. Ngawirya. Nah, iki eneng garis rene to. Nggih. Nah, iki menggok iki. Pundi to menggok ora menggok? Iki lho, iki eneng darah petani. Oh. Lah petanine ten pundi niku? Terus iki eneng darah rene iki ana darah warok. Lho, kok Warok bareng iki. kowe kok kaya anak campuran to iki? Maksudnya Apa anak wong akeh to? Lho, ibumu wong nakal. Kok ngece jenengan kalih ibu kula? Oh, Ora kok ngecil lho iki mari darah enek keturunan ningrat, enek pegawai negeri, enek macam-macam renono. Iki dalange ngawur. Jenengan ora lagi petok pisan kok wis marahi emosi lho. Kok nek marahi emosi kula biasane ngempet lho. Nek emosi piye? Ngempet. Piye? Kanten dalange sesuk mang presake nggih kupinge. Dadine men rada penak nek omong-omongan. Ngempet. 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 Mosok Pun tau dikempet? urunge. Urung iki ngapusi wong. Wong nang anu ngendi-ngendi ana. Mosok iso ngempet? Mas, jenengan pengen tak kempet? Piye lho lek ngempet? Kok sajae kaya iki air liure ya metu tenan lho sajae. Lah kowe ngomong ngempet aku lek mau ngempet piye wong anak wong. Ngeten lho jeneng ngempet ki yo nang kelek to. Masa ngempet konoan to? lah kempet pundi maksude? Kira-kira ning kene. Wis jenenge do ngempet. Nek ngempet niku nggih tentangan. Mikirku sudah kesana kemari ndak karo-karuan dadine. Bayanganku aku iki gampang bayangene lho. Aku tau gendeng kok. Aduh, lah aku bingung nek iki gendeng tenan kok aku di Ora maksudnya lek kok omongi ngono bayanganku terus kegawa sampai beberapa hari. Nah, terus. Ngono. Berarti kula niki mau sidane terah rumbungan. Oh, pantes. Sik, madhep rono, tak delok kok bokonge. Madhep rono. Bokonge sapa? Ya ning madhep rono. Iki nek ora lagi pisanan melu. Sik, kowe melu bapak kualon apa bapak asli? Bapak asli. Ora duwe bapak kualon. Oh, ndak ndi bapak kualon. Gak. Lek ki mang tak delok ning kene mang kabeh panjen kowe anak rumbungan. Dadi Carane nek wong nesu gacekane ngono ya. Nek ora ngelingi iki aku lagi pisanan melu jenengan. Wong lak ngempet ngono kuwi. Kok esa-esane anak rombongan. Iya kira-kira. Kira-kira jenengan iku. Iki ning pundutan kok Pak Heru. Napa? Ya tak dedeng. Moro meneh. Iki modusnya akeh banget ya. Iki lek enek Pak Heru lek mundut lagu mesti ngene iki. Minta lagu. Ini ada uang 400 to. Endi? 400 ning kono iki. Ora percaya aku. Enek duite 400 ning kono tak delek kono kuwi. Endi? Iya ya. Kuwi arep duit tok eram to mleleng. Lah yang kok nek ngapusi Terus duit tok mripate jo iki arep duit senengan ya. Jenengan mboten remen kalian duit. Aku ki ora penting duwite. Napa sing penting? Sing penting sing ijole kempetanmu mau. Wacok sotuman iki tenanan iki. Pak Heru mesti enek gambar mobil. Pundi toh gambare mobil? Uang ini untuk Pak Dalang Sun dan gambar mobil. Dan aku ngono dan Tatin. Ora nek tulisane Taten mobil lho. Endi to mobile wong Iki lho mobil iki lho. Endi? Ra enek mobil. Wes menggok ndak ketara. Coba kowe nembang aja iki. Nembang napa? Aku manut karo sampean. Pak Heru nyuwun tembang napa Pak Heru? Pak. Mak. Mau apa? Terserah. Apa? Sing Oh Pak Heru di sana toh. Pak nyuwun
tendang napa, Pak? Lajeng duet kalian kula to, Pak? Pak badhe minggah mriki. Bapake diderekne. Niki guru kula guru partai politik. Pak Heru ini pun. Hati-hati Pak, ngati-ngati Pak. Bas, ora diderekne piye to bapake? Bapake diderekke. Kuwi arepe maringi dhuwit, Mbak. Monggo, Pak. Hati-hati tulung ana, Mbak, tak tulung ana. Awas lho. Nek perlu. Nggih, nulung ya nggih tenan kok nggih. Menika mekipun. Mek. Nggih, Mbak Datin matur nuwun rawuhipun kali Mbak Elisa. Nggih. Madem mriku nggih Pak nggih nika syutingane ten mriku. Nggih. Nah. Jane ngerti. Napa? Tapi sing disawang kan kene anmu ngono lho. Mbak Heru iki. Ora ada Pak jenengan nampun tiru dalange nggih Pak. Boten. Dalange iki jelehi kuwi ya. Dalang ini kanca kula apik niku. Oh jenengan nggih niku mboten cah tiru-tiru niku. Kanca apik gampang dinesoni. Ping 3 aku. Wis bubar rasa wayangan. Bubar ngale kono. Orang itu kadang juga marah, kadang juga harmonis. Iya. Tapi prinsipnya orang itu bagaimana kita bisa memanusiakan manusia. Pak niku sing bagus nggih niku Pak niku. Duwe ya dipangan titik. Orang duwe ayo padha golek. Kula nyuwun lagune nglayung. Waduh aku ora iso Pak. Lagune napa Pak? Aku delok nek TV. TV. Mbak Tatin karo Mbak Elisa itu ayu lek ngene iki. Ayo Mbak Elisa ngatek ya Mbak Tapi Elisa. basan delok sampean asline karo nek YouTube. Ning TV. Ganteng nek YouTube nek kene iki welek ya. Ngono ya Pak. Tapi kula niku gumun harus sampean. Gumune. Golek sinden panggah oleh ayu-ayu. Pak aku iki ganteng Pak asline. Apa sindene apa kena sulape sampean apa kena jopone sampean ndak ro. Kok iso manut harus sampean gumun. Padahal yang didikene enek. Enek gambare ngono lho. Nah iya. Gumunku yang kalah kuwi mek kuwi tok-tok. Anu Pak mungkin niku enten ilmune. Ngenek jenengan pun dadi sehat, mengke niku nglakoni sik ngoten nggih. Cukup to ya. Niki Mbak Tatin ajeng nembang to? Nggih. Jenengan ajeng mau kan janji kali kula. Ya tak songonane. Ajeng narik. Lho, jenengan ningali keng mriki kali kula pijeti. Oh nggih. Ngoten lho. Ngene ndit dulur. Atos-atos Pak. Awas ndit. Nggih. Kula tulungi mboten. Mboten usah, Mbak. Mboten. Sampun. Ampun saged. Niki mingkale kula. Anu. Nggo arep ngamuk kaya ngapa cethuk kula mun mboten pun bela. Oh. Nan, pun niku pundi? Apa lho? Kok anta dikira rogoh-rogoh. Wis to, ndak ngerti. Iki kate. Mbak Elisa suruh sini. Iki andalan po. Sakit Hotele mboten. telu. Kula rogohke napa Pak? Kok kaya angel ngenten Pak. Ah, Angel njumuke. Bisa. Ya kok. Bah. Niki sinten? Duk Oh kula, oh izin. sampean. Ampun, oh nggih siap. Niki duit pundi, Pak? Niki kok duit ngapusi, Pak? Lah ku endi Her? Oh, saking Singapura menika. Cukup to cukup endi? Kuwi nek duit kene piro? 800. 800.000. Lah ku endi? Heh? Ojo ning kene ae. Pikir kula ora. Pun. Saya sering ke Jogja loh, Mbak. Sampean sik sak lagu niku ben nembang. Sering ke Polda Jogja, Oh, ke iya. Polresta. Katuran pinarak menawi wonten Jogja, Pak. Priksa, ning Jogja priksa. Kak periksa piye? Wong priksa Hei. kon pinarak itu piye? Nih,
Yang mana? Sing apa? Sing iki lho. Lah kan. Sing kayak aneh. Oh, ini juga. Sing endi? Ya telu. Beh kokean iki sing kokean cocok. Ora tak dulu, Pak. 100 kuwi sini, 150. 250-an. 250 kuwi. Sing 50 kas. Apa iki? Heh, Iki joglodo. Iki apa lho iki? Jeneng Api. nggih, Pak Sun Pak Dadan niku sinden sing apik niku. Kula mah apa ke mau? Kula iki kaya tau ngerti. Sing wis entek, Pak. Mpun telas? Ane Gusti Joglodo. Kuwi nggih sapa iki? Tok. Lah ya nggih Joklutro Joglodo. kalih. Engko bareng Mas sik Jokliti. jenengan Joglodo, bukan. Mas Jo, Munggah. Mas Duajo. Mas Joklitik munggah napa Pak jenengan sik meriksani le nembang sik Nyanyi sih, napa Pak. Joklitik Oke, lho nyanyi dulu. Nyanyi dulu. Iya. Sama ditukne bojone morene. Injil leres, Mas. Bener kan jadi kok ngetutne. Iki ya gampang celutak. Oh alah. Ah. Kula ya gek ngerti kok ya oh alah. Mulane berarti kula aman, Ji. Kurmes. Oh, napa? jenengan teng mriki Mas. Pak teng mriki Iki togoku asline, calur iki togoku. Pak rek Aku jadi ketua DPR iki jadi anak buahku. ulang-ulangan kuwi ganteng-ganteng ngene lho ngene iki lawak ini sing mulang kula Pak Cah iki biyen iki maling ta kowe iki lho biyen kena tau maling dadi apike kaya ngono kuwi ulang. Mas, ya Mas, tolong sama nyanyi wong loro. Nggih. Padha lanang ape ngambrung ngilan. Ora Ngerti poso apa ora sampean? Alhamdulillah. Pangapunten. Nggih, nggih. Pak Heru pangapunten nyun pangapunten. Sembah suwun sanget. Ya Mas Luduk. Nggih, Oh nggih. diaturke Bapak. Nggih, Bapak. Alhamdulillah. Lah sampean iku tangga kula lho. Nggih, Alhamdulillah, Cing. kula niku nggih apal kalian jenengan wong biyen tau nyalonne wali kota ora dadi jenenge. Iya, bener. Tapi paling tidak biarpun tidak menjadi pemimpin, Ya. beliaunya bisa memimpin keluarga besarnya yang menjadi keluarga yang berkualitas dan berkuantitas. Itu yang saya maksud seperti itu. Ngono lho. ngene lho Le Nggih dawuh. wong enek sing kesampiran pangkat tapi ora iso nindakne pakaryane. Leres, leres. Lek Pak Heru ora kesampiran tapi darmane kaya wong duwe jabatan. Ki lho, pokoke nek dalang ki poso ditanggap Iki dhewe duluan sing lho. ngelem ngene Iki iki. wis pas ngene iki. Pak Heru ki hotele sak nggon-nggon. Nggih. Maksud gondrong ya ngono. Pripun? Sobo niki lho hotel ndi-ndi. Kuwi iki Hotel kok di- sama hotelnya tapi beda bahasanya kok. akhirnya tanggapan matur suwun Mbak Nuwun. Terima kasih Mbak Nuwun Pak Heru. Alhamdulillah barakallah. Matur suwun Mbak Heru nggih. Ya dah. Ojo balik. Matur suwun Mbak Nuwun. Mpun to, ngene to. Wis ngene dah. Tak tonyo tenan kok iso. Ngremenke penggalihe Nggih. satu lagu. Ayo. Ngeten, Pak. Nggih, munggah. Iki kan hajate kan ulang tahunnya putu. Nggih, nggih, Niki. nggih. Cih. Putu kula. Iki sik putu, sesuk ulang tahun buyut. Loh, oh berarti Bapak ya dipujeke muga-muga Nggih. panjang yuswa. Amin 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 amin. Wong ki nek kersa berbagi kebahagiaan sesama umat, insya Allah beliaunya pasti dibagian Itu dengan iki hati anu Allah. jenenge. Apa? No, Pak. Sembako niki Heeh. Oh sembakone didomke. Pak, sing pojoke jenenge tukangnya apa? Tukang kenong. Oh kena. Menika tukang syuting, bojo dhewe tukang Sama syuting ini. menika. Nggih. Kang Bonang. Mbah, tukang bonang. Nah, Bonang. nggih, nggih, nggih. Aku delok ning ngarep wis ro. Wah, sama. Niku rekoso dhewe, Pak. Pak Heru lu kae. Ngadeg aku apa tidak tibur. Mboten. Pak Heru. Yayine sehat kok iso. Gendang Rene. Iya sing aku kok. Niki mungkin nek yoga diunggahke kabeh sing nabuhi sinten to, Pak? Ya nyetel YouTube, Pak. Oke, Masya Allah. Alhamdulillah. Barakallah. Oke, Alhamdulillah, barakallah ya. Wes. Nah. Wes, oh, alhamdulillah. Anu, Iki. Lah, Tanganmu. Wah, Sing ki wong kaya tai. Pak Heru ya gak ilmu konggonku kuwi. Gak ilmu konggonku. Wayange rung bar ilmune turun.
Ilmu konggon kuwi iki. Nggih, matur nuwun. Siap. Pak Heru, Pak Heru tolong makasih. Cik. Aja isin ojo. Pak Jokri. Pak Heru. Pak Jokritik Joklutu kok joisin. Loh, enggak, dulu Pak Heru itu penggemarnya Bapak Dewi, Pak Julego, Iya, iya. Pak Jesse, Iya, iya. ngono lho. Nggih. Mula diteruske tongkat estafet sampai dengan saya. Sampai teko Ngawi dulu saya. Jenengan nggih. Alhamdulillah nggih, sehat selalu nggih Pak Heru. Nyopir angkot temen. Sehat selalu Pak Heru, makasih sembah nuwun, Perjalanan sembah dia, nuwun, Pak. sembah nuwun, sembah Matur nuwun. nuwun, Mbak. Siap. Sedaya mawon. Nggih, sami-sami Kula Bapak. aturi pinarak teng gubuk kula lek pas liwat Legok. Amin, amin, amin. Nyuwun pangapunten Pak Heru, sarene panjenengan sampun maringi arta menika wonten kenang-kenangan saking Mas Gondrong. Alah, lah. Kowe engko tak kepruk ndasmu kok. Ah kuwi helme tukang son kok iso. Pak Heru sembah nuwun. Tepuk tangan kagem Pak Heru torong, matur nuwun. Wah, masyaallah kiai kok kaya ngeten. Nganu, aku nyuwun sampean duet ya. Siap, siap, nggih, nggih. Wah, Heru niki nggih, siap. kulino kula kalih niki. Pak Heru ning kene ngriki. Nontonnya ning kene, Pak. Tenang saja, Ki Pak. jane apane masun to jane iki? Masun ki Kok ketoke karo masun kok manut. Kang Gambu. Aku itu Kang Gambu. Wah, masya Iki kan Allah. lagi ngajari kesabaran. Hati-hati lho. Iki penanggap ngendi-ngendi kena masuni gendam tok isine. Iki tenan iki fenomena iki nek ra kegendam masun ra mungkin Iki sok kocok tahu biyen kok ngene ditinggal tangan to. Terus Nggih. saya Pak Heru kula tingali napa niku rajae. astanipun. Ketinggalanipun jenengan niku hotelnya tambah melih. Amin, amin. Niki ketinggalan kamare niki saya gede. Alhamdulillah. Ngelem ya. Iya, iya. Ora ngerti karepe to. Si pripun? THR pokoknya. Ayo depan Gawe sing rada rancak mawon. Oke. Ayo kene Mbak Elisa sama Mbak Tatin. Tatin. Kene. Iya. Ki moko yo chemistry to. Lagune apa? Derek. Sing ramen apa? Ya mergo iki kan suasananya kan poso. Nggih, nggih, nggih. Iki duet lagune Umi. Lah. Kowe engko tak tunjuk tenan kok iso. Ayo duet sing kepenak wae Oke. tetep ya kene. Apa lagune? Lagune jelak tuk kowe iso ora? Saged. Lah ya lagune apa? Pijetono kuwi lho. Lah kok ampleng iki kok. Lagumu lho apa? Poso dandan barang iku. Lah piye lho? Kula tak nderek yu Tatin kalih anu Mbak Elisa, ayo. Apa Mbak Elisa? Jo guyu ya. Cau seneng ngopo salah nek seneng guyu akeh guyu sehat Senting gundelmu ya. CCT sama. Wong sudah penuh kalau aku senting. Karepe iki penting ora kok seneng bohogyo Bohogyo iki mau ke Jogja mampir ning Partomino. Numpake bis mandolo. Toyo tadi kayak janda baru kena apa ki Trisno apa ki jenenge Duk? Nah, Lintang Lintang Asmoro. Wes kene.